niat kajate panjenengan nak gak ditingali utawi ditonton mengke sampai injing nggih rugi. Sing rugi nggih panjenengan piyambak. Soale sing kang nanggap utawi ingkang kagungan kersa warga masyarakat Talang sedaya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, matur suwun sanget dukungan partisipasi kegiatan hiburan dalam rangka nyadran menika insyaallah kegiatan-kegiatan terakhiripun tasik mengke tanggal gangsal nggih niki nembe tengah-tengah. Dadi insyaallah mengke terakhir mangke tasik enten basar, tasik enten kreativitas putra-putrine panjenengan, tasik enten jalan santai. Lah pramila monggo disengkuyung sedaya kegiatan dalam rangka bersih desa utawi nyadran kala wau supados napa supados desa panjenengan saged regeng, ayem, tentrem lan sedaya warga masyarakat sedaya kagungan rezeki ingkang luwih tur kathah. Ngaten mugi-mugi kegiatan-kegiatan menika mangke saged lancar. Monggo Bapak Ibu mpun nguwadeg ning kono nggih. Warga Talang niki tasik kosong. Jenengan paringi dalan, Pak. Nggih. Mriki tasik kosong ngomplang sampai niki tiang gangsal atus cekap. Nggih. Monggo. Warga Talang mriki, nggih. Mengke teng tingkat saged kok, teng tingkat. VIP nggih. Nah. Monggo Bapak Ibu ingkang timbang uyel-uyelan teng wingking mlebet tasik longgar nggih, teng ngandhap nggih. Nae mengke kirang teng inggil tasik longgar. Nggih. Ngoten saking kula Bapak Ibu kirang nyuwun pangapunten mbok pilih enten klodak-kladuk anggen kula matur atas nama pribadi, keluarga maupun pemerintahan kula nyuwun gunging Sang Mundara Pangkang Sami lan insyaallah kegiatan menika monggo dipun tingali kanthi hikmat supados napa supados dusun panjenengan mangke saged ayem tentrem. Ngoten nggih. Kula kami ngaten ayo kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cetha terwaca atur tanggapacana saking Bapak Kepala Desa Talang ingkang sampun atur pangabagya dumateng panjenengan sedaya mliginipun dumateng tamu pinundang Bapak Faroka Pincam Kecamatan Rejoso lan ugi nyun sewu Bapak menika staf panjenengan sedaya nggih. Oh nggih, nggih. Lanang kabeh. Mboten. Wedoke gak enek. Teng wingking. Waduh. Stafe ning mburi kabeh. Mbak Bunda menawa nek lowongan staf wedok itu juga siap untuk membantu panjenengan apa? Betahe niku jaler. Oh jaler betah. Ora butuh wedokan. Nggih matur nuwun Bapak Setan. Kalajengaken wontenipun lung tinampen tokoh wayang dumateng Kidalang Mazda Akbar Shah Alam. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim tokoh wayang katuraken dumateng Kidalang Mazda Akbar Shah Alam. Sampun katampi wontenipun tokoh wayang ingkang katuraken saking Bapak Kepala Desa Dunia Bapak Suparan dumateng Kidalang Mazda Akbar Shah Alam. Prapondo gelar ringgit Purwos dalu atas kawiwitan para rawuh para sunabudaya. Kula minangka pamiwara ngaturaken agunging sih samudra pangasami ambak bilih wonten atur ingkang kirang hanuju prana sugeng Amir Sandi Rama Nitis